السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله الذي انخلق لكم من انفسكم ازواجا لتسكنوا اليها وجعل بينكم موده ورحمه والصلاه والسلام على رسول الله وعلى اله wa sahbihi wa maw'alah la hawla wa la quwata illa billah amma ba'du segening boro alim boro babak kiai hingkang tansah kula betahakan sabdo pangan dalah telah pitutur luhur ibu satu satuhu luhur yang putih Poro babunden sesepuh bini sepo, engkang hagung mas to tido bateng popoyen kau taman pantas pinunde. Poro pangemban pangembating projo satria negoro hami nongko pandam pandoming poro kau lodasi, engkang sido boing pakur batan. Poro rawu dalam poro lega, kagung semua putri. linangkung dumateng kadang besan nenggi Bapak Suhardi sakarep garwa dal sa pangomjongipun ingkang pantes tampi pakurmatan sopantes lamun lamunto sidu darsono benten katulumpen dumateng kadang grup rebana al-habsi ingkang mijil saking Tayuwitan. Ingkang wonten ing rikalagan menika bertugas hangregengaken swasana wonten ing adisormo menika ingkang tansah nandang bagyo mulya. Kebareng kula matur wonten ing Rikalangan punika menika nggih kula wonten ing Rikalahan menika Hadiram Kapanata Joro hanya terakan urut roncening adi coro ikang sabun karcik para poro kulo wangso. kula hanya urut roncening adi kebareng langgung rupian semanggo, baikkan selalu kula terakan manungku pujihastuti pujohastowo, iyo puji syukur wonten pun gusti ingkang akar yoloko, Nunikih Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala, kan di wawasan tahmid, alhamdulillahi rabbil alamin. Dini woton ingri kalangan kita sakit kempal manunggal, kan karharjan, kata derman kabak kabagas warasan. Sulawat so, salam, woton Katrumpen, sumong so, sakito cao second, ingersani pun. Rasulillah Muhammad sallallahu wa alaihi wasallam ingkang sampun dados panuntun kiblating panembah tumrap umat manungsa wonten alam donya mugi ingkang tansah kita sukani pitulunganipun wiwit kita gesang wonten ing alam donya langkung-langkung pitulungan ageng benjang wonten ing kiamat mugi-mugi kita sedaya ingkang sami rawuh termasuk ingkang dados manten wonten ing kesempatan punika kagolong firkoh utawi kelompok ingkang angsal syafaatipun minat dunia ilal akhirah amin Allahumma amin ma'asyurul khadirin wal khadirat rahimakumullah wadini hati coro ingkang panipun lumampah hakan wonten ingri kalangan punika nuninggi hati coro ingkang angkos tunggan nuninggi pambu ganing coro dipun lajengaken kalian jengkaripun sang pinandhita kekali saking sasodo adi, hanuju wonten ing sasana ridenggo. Budini adicara ingkang angga tigang ninggi wauzan ayat-ayat Al-Qur'an. Tamb atur pasrah saking pinandhita kakung dumawah wonten ing adicara ingkang angga sekawan. Wodidik ati coro eng anggota neringgi istirahat sak sabuni-buni istirahat bagi pula jangan kanti atur tampi pasrah ibun sang pinangkatan kakung soho walimatul aruswadeng kesempatan ejang buni komangi badikatutupkan di ati coro engkang ongkok enam inggi arupi doa begadeng keluar mengga. Rantaman rutin yang dicurikan paripun mempahamkan luar dan ingin Rika legahan Mugi wonten sukul ini mengalih panjangnya setiap kasumun Hadir agen lumampah ingat dicuruh ngantus pari